5 juta tak kei papat Mas. Biyo 5 juta oleh papat kita ora umum to Mas. Yo jadi bakul kok. Ndi barangnya kaya apa 5 juta oleh papat lho. Iki tak kei meja belajar gitu. Bahannya full kayu jati. Ndak iki. Full kayu jati. Tenan mending iki. Mending pola. Jati tos no ya. Nggak laci. Heeh. Terus ada gon ada krayon. Heeh. Nah, iki nomor 1 Mas. Heeh. Loro dua pintu. Tanpa kaca, nah ini yo full kayu jati kan ini. Wah, mending iki Mas. Heeh, Jati tos ya Mas yo. Heeh, jati tos iki. Terus dina sing telu. Telu iki sing polos. Oh, iya cocok. Bari yang full kayu jati. Oh, nah, iki lho. ini nomor telu toh. Papat lho adikmu iki lho. Lho. Nah, Iki sing kepapat. papat Jabang bayi. Bari yang full kayu jati, Mas. Oh, lah. Heeh. Iki cukup 5 juta tak kei papat, bahannya full kayu jati. 5 juta ki oleh papat, Mas. Ah. Lah kok akeh men to, Mas? Ya iya. Yo lek iki barang papat lho, Mas. Lah nek kirim ning Brebes, Heeh. kan akeh to, Mas. Iya. Iki ongkire piro? Nol. Ongkir nol. Ya toh. Jabang. Boleh Mas Budi wi ya, di Mm-mm. area Jawa Timur, Jawa Tengah, Jogja dan Madura wi gratis ongkir bayarnya COD tanpa DP, Mas. Tenan pura to, Mas? Gak Oke tenan. ngapusi. Katanya tapu iku jenenge bakul. Oh Iya iya. toh, Ki? Gratis ongkir Jawa Bayarnya Timur. Jawa Tengah, Heeh. bayarnya COD. Ah, bayarnya COD Jawa Timur. Jasa. Jawa Tengah. Oh, cocok iki. Pemesanane piye, Mas? Barang papat ngene iki. Pesen nih. Iya. Yo diklik biar propole Mas Budi Befunitur, biar propole Hawa titik mi to wi. Iya. Dilewat 1 kali terhubung karo Mas Budi langsung. Oh iya 5 juta oleh. Papat. Oh iya iki lho barang lur. 5 juta dapat 4, almari 2 pintu, nah sama ini lur. Meja belajar.